Siapapun yang menghidup-hidupkan sunnahku otomatis layak mendapat doaku. Dawuhe Nabi masyhur, "على خلفائي رحمة الله." Siapapun yang mengganti saya berhak dapat rahmatnya Allah. "من هم يا رسول الله?" Siapa itu? "الذين يحيون ما أماته الناس من سنتي." Orang yang menghidup-hidupkan sunnahku yang sudah mati. Coba Nabi Nuh sekarang dapat titah dipuji di dunia إلى يوم. Yang muji siapa coba? Kita-kita kan. Karena kita menerangkan sejarah Nabi Nuh bahwa beliau الداعي إلى الله, beliau konsisten berjuang إلى التوحيد. Coba kalau tidak ada orang ngaji, siapa yang tahu Nabi Nuh? من هو, siapa dia? Kan tidak ada yang peduli. Itu kayak kasus Mushaddeq dulu. Katanya Mushaddeq kan punya pengaruh 40 ribu orang yang ngakui Mushaddeq itu Nabi. Ternyata itu keliru, itu hoax. Saya termasuk orang yang menanyai kenapa mereka menabikan Mushaddeq. Tak tanya, "Kenapa kamu percaya Mushaddeq Nabi? Memangnya kenapa kalau dia Nabi?" Nah, kamu tahu Nabi apa? Nabi itu apa? Tidak tahu. Piye gitu sih. ونجيناه lan nyelametno ingsun ing Nabi Nuh وأهله lan keluargane Nabi من الكرب العظيم saking banjir sing gedhe. أي الغرق tegese selamat sangka tenggelam. وجعلنا lan gawe ingsun ذريته ing anak turun Nabi Nuh هم الباقين. فالناس mongko te manusa كلهم sekabeh nas iku من نسله saking turun Nabi Nuh عليه السلام. Makanya jenengan yang syukur. Jadi turunan yang sekarang itu sudah steril. Saya ulang lagi. Kamu-kamu ini sudah turunan yang steril, tidak ada bapak yang kafir. Yo kowe kabeh sing ngaji Jalalain ini. Kowe kabeh. Ini mbah-mbah kamu sudah apa? Steril. Karena manusia pertama Nabi Adam, terus Nabi Adam seterusnya itu masih ada yang kafir macam-macam. Era Nabi Nuh ini bapak kedua, sing kafir tenggelam kabeh, terus ada orang 80 semuanya mukmin. Makanya kita-kita yang sekarang itu istilahnya Allah ذرية من حملنا مع نوح. Kita ini turunan orang yang diangkat di perahunya Nabi Nuh. Makanya manusia pertama dari Nabi Adam, terus itu masih macam-macam. Era setelah Nabi Nuh sudah steril, nggak ada lagi yang apa? Kafir. Umpama mbah-mbahmu ana sing kafir meneh, iku ya kafir sing ora asli. Sehingga engko ya langkai wae. Mesti aja anggap langkai wae. Terus melok mbah sing napa? Sing mukmin. Ya jelas ya, فالناس كلهم من نسله عليه السلام. Jadi setelah periode banjir itu semua manusia itu sudah turunan Nabi Nuh dan pas itu sudah steril semuanya apa? Mukmin. Ya orang 80 semuanya orang apa? Nah, setelah itu ada lagi yang kafir. Lah aku ora roh iku sing dadi mbahmu ta ora roh. Ya ora perlu roh kowe. Mulane ora apal nasab ku penting kanggo biasa ben ora roh. Tadi فالناس mongko te manusa كلهم kabeh nas iku من نسله saking turunan Nabi Nuh alaihissalam. وكان lan ana iku له keduwe Nuh sapa ثلاثة أولاد sapa telu pira-pira anak Sam. Pertama Sam وهو أبو العرب وفارس والروم وحام وهو أبو السودان. Sing Ham Abu Sudan, bapake wong napa? Sudan. ويافث ana sing maca Yafis. Yafas أبو الترك, bapake wong pundi? والخزر ويأجوج ومأجوج وما هنالك. Mbah kowe minduane sing tirar babamu sing أبو العرب ora ngembek sek. Persi kita ya kurang ganteng. Rom kira ora wong Itali. Gak kayak turun nanti. Ham iku paling Abu Sudan wong ireng-ireng. Paling iku. Wis ben ngono, wis ben wis. وتركنا عليه في الآخرين. وتركنا lan nyisakno ingsun أبقينا tegese nyisakno ingsun عليه ngatasé Nuh tak sisakno ثناء hale dadi pangaleman حسنا kang apik في الآخرين ing dalem periode-periode sing akhir. من الأنبياء sing pira-pira nabi والأمم lan pira-pira umat إلى يوم القيامة tumeka maring dina kiamat. Nuh jejak-jejak kebaikannya akan saya maklumatkan kebaikannya sampai إلى يوم القيامة. Mulane ra ono barokah kados ngaji, jenengan kudu syukur ngaji. Misalnya Nabi Nuh dititahno Allah akan dipuji إلى يوم القيامة. Yang muji siapa kalau enggak kita-kita ini? Barokahnya ngaji kita tahu kehebatan Nabi Nuh, kita tahu sejarahnya Nabi. Berarti yang muji Nabi Nuh siapa? Ya kita-kita ini yang ngaji. Andai kan tidak ada yang ngaji orang tahu enggak tentang Nuh? Enggak tahu kan? Makanya banyak wali yang enggak suka doa. Bukan karena anti doa enggak, katanya saya yang didoakan para yang sudah meninggal. Karena yang sudah meninggal itu sangat mencintai kita. Lan kula itu termasuk ulama sing jarang donga. Nggih donga tapi juarang banget. Ora koyo kowe men donga ora tau mandi. Kula nu jarang donga karena dawuhe Kanjeng Nabi, siapapun yang menghidup-hidupkan sunnahku otomatis layak mendapat doaku. Dawuhe Nabi masyhur, "على خلفائي رحمة الله." Siapapun yang mengganti saya berhak dapat rahmatnya Allah. من هم يا رسول الله? Siapa itu? الذين يحيون ما أماته الناس من سنتي, orang yang menghidup-hidupkan sunnahku yang sudah mati. Coba Nabi Nuh sekarang dapat titah dipuji di dunia إلى يوم. Yang muji siapa coba? Kita-kita kan. Karena kita menerangkan sejarah Nabi Nuh bahwa beliau الداعي إلى الله, beliau konsisten berjuang إلى التوحيد. Coba kalau tidak ada orang ngaji, siapa yang tahu Nabi Nuh? من هو, siapa dia? Kan tidak ada yang peduli. Itu kayak kasus Mushaddeq dulu. Katanya Mushaddeq kan punya pengaruh 40 ribu orang yang ngakui Mushaddeq itu Nabi. Ternyata itu keliru, itu hoax. Saya termasuk orang yang menanyai kenapa mereka menabikan Mushaddeq. Tak tanya, "Kenapa kamu percaya Mushaddeq Nabi?" "Memangnya kenapa kalau dia Nabi?" "Nah, kamu tahu Nabi apa? Nabi itu apa?" "Tidak tahu." Piye gitu sih. Makanya saya itu menyayangkan ada berita. Sebenarnya yang mereka mengatakan Mushaddeq Nabi itu tidak tahu Nabi apa, itu tidak tahu. Cuma mereka percaya demokrasi. Kalau dia ngaku Nabi, susahnya apa sih? Pikirannya itu. Susahnya apa kalau dia Nabi? "Lah, kamu tahu Nabi apa?" "Enggak tahu" aja. Repot kan? Itu kan seperti orang pakai nama Ghazali tapi nggak tahu sakralnya Imam Ghazali. Akhirnya yang ngefly. Jenenge Abdul Qadir Jilani beling ora karuan. Mergo ya ora roh. Ya kok jenenge Mustofa ini. Orang pilihan tapi ya kelakuane ngene iki. Aduh, Ruhin di wong sing tukang istirahat. Dadi maknane Mas Ruhin wong sing seneng. Mulane turah turu. Jadi saroha maknane istirahat. Nganggo sin tasin. Sin ya tukang istirahat bener urip ngene iki. Ya ora apa-apa, donya sepele kan tinggal istirahat. Jadi makanya kan nggak ada ulama yang nggak dicintai para wali yang sudah meninggal, karena tadi siapapun yang menghidupkan sunnahku setelah sunnah itu mati, maka dapat doaku. Sehingga ulama ya doanya ya biasa aja, ndak usah berlebihan, ya ndonga. Karena kita yakin dongane Nabi luwih mandi timbang doa kita. Kalau kita menghidupkan sunnahnya Nabi, ngaji maksudnya. Cuma namun di sunnah Rasul gak tahu ngaji. Sunnah Rasul yo ngaji iku sing karuan. Wis jelas Nabi itu status pokoknya apa? Pengajar apa? Masyhur itu. بعثت معلما. Sebagian riwayat pakai إنما. إنما بعثت معلما. Saya diutus hanya sebagai pengajar. Termasuk melakukan sesuatu yang tidak ideal itu Nabi lakukan demi status mengajar. Misalnya begini, sama tak bedhei, enggak tak latih pinter. Tawaf jalan kaki sama naik skuter atau naik kendaraan itu afdal mana? Enggak, jawab saja. Afdal jalan kaki. Tapi Nabi ketika tawaf itu naik unta. Naik apa? Sehingga ulama ijma tetap saja tawaf naik unta sama jalan kaki afdal jalan kaki. Padahal Nabi kalau tawaf itu, karena Nabi naik unta itu statusnya adalah mengajar, menunjukkan kalau itu sah. Jadi nilainya bukan enak-enak naik unta, tapi mensyariatkan kalau itu sah. Dong nggih. Kayak saya pakai baju hem dengan orang Arab pakai jubah. Mungkin coro Allah itu afdal saya. Saya orang Indonesia loh ya. Maksudnya saya ini orang Indonesia. Maksudnya saya orang Indonesia, saya orang lagi, bukan dengan status Habib atau ulama atau orang Arab. Guling-gilingan bahwa saya mengesahkan baju hem untuk sholat. Makanya dulu pernah di salah satu komunitas tabiin, saya ulang lagi tabiin, itu semuanya pakai jubah, pakai serban. Jabir yang sahabatnya Nabi termasuk Abdullah bin Mas'ud, dia datang ke masjid, jubahnya itu dicopot. Dicopot, terus dia sholat tanpa pakai jubah. Sampai geger tabiin, ini gimana, sahabatnya Nabi sholat kok pakai jubah, jubahnya dicoplok, dicendel no. Terus dia sholat. Ketika sholat ditanya, "يا صاحب رسول الله, kok ini sahabatnya Nabi sholat pakai jubah kok malah dicopot?" "Supaya kalian semua tahu bahwa kita-kita dulu zaman Nabi biasa sholat pakai sarung, terus diikatkan di leher, saking tidak menemukan jubah. Tapi itu menjadi penting supaya orang tahu bahwa syarat sahnya sholat tidak bergantung harus pakai jubah. Meskipun kita sepakat pakai jubah sunat, kita selalu sepakat pakai jubah sunat. Tapi harus ada yang enggak. Kalau semua kiai pakai jubah, nanti satpam harus pakai, supir harus pakai. Karena kalau mau sholat jadi bingung. Ini barokahnya Jabir, orang tahu, oh, ternyata sholat itu yang paling pokok adalah nutupi aurat. Sama Rasulullah itu kadang tidak melakukan ibadah kelas paling afdol. Kayak tadi beliau tawaf naik unta. Tapi itu menjadi afdol karena nilainya mengajarkan bahwa itu sah. Paham ya? Terus beda. Perilaku sama pengajaran itu beda. Rasulullah itu nggak mungkin sholat lupa, tapi Nabi pernah lupa. Andai kan Nabi tidak pernah lupa, kita tidak tahu caranya kalau sholat Masyhur itu, Nabi pernah sholat hanya dua rakaat, terus beliau akan pulang, terus sahabat diam semua karena mereka punya adab, terus ada orang yang agak bedui. أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله. Ini sholat model qashar apa memang kau lupa? Karena sahabat mulai dulu sudah ngerti usul fikih. Kalau ini duhur dua rakaat, mulai besok berarti dua. Karena ngambil yang paling akhir. Zaman Nabi kan ada nasakh mansukh. Kalau tak kemarin duhur dua, berarti duhur terkini dua. Terus Nabi balik lagi ke majelis mengkonfirmasi, أحق ما قاله ذو اليدين, apa yang dikatakan Dzulyadain tadi benar? Iya ya Rasulullah, engkau tadi sholat hanya dua. Terus Nabi takbir menambahi dua rakaat. Artinya apa? Kalau kamu lupa itu tidak harus mengulang dari awal, cukup bina meneruskan. Sehingga misalnya kita tawaf sudah tiga putaran, terus kita batal, ya kita wudhu saja. Mulai awal apa meneruskan terus keempat? Keempat. Coba kalau Nabi nggak pernah salah seperti itu, kita tidak tahu cara ngelola kesalahan. Ya misalnya kamu tawaf terus batal, kamu wudhu nambah keempat apa mulai dari awal? Nambah keempat karena setiap seperti itu بنى على ما فعل, harus meneruskan, bukan Andai kan Nabi tidak pernah melakukan itu, kita tidak tahu caranya. Ojo kok malah komentar sholat nganti lali kowe eling apa wae, oh, cangkemmu. Laline Nabi ora koyo lalimu. Mulane nek ana imam sholat salah iku anggap ae niru Nabi. Cuma bedanya Nabi untuk ganjaran, wong iku gak ngono, tapi tetep. Jadi Nabi itu beberapa kali itu ngalami sesuatu yang tidak afdol. Tujuannya satu, untuk pelajaran. Makanya masyhur itu riwayat ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Saya itu tidak pernah lupa, tapi sama Allah didesain lupa لأسن supaya itu jadi sunnah. Jadi ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Jadi saya tidak pernah lupa, tapi sama Allah didesain lupa supaya jadi sunnah cara ngelola kelupaan. Misalnya sholat tiga apa empat, milih tiga, milih الأقل, karena itu satu-satunya cara. Sehingga Nabi didesain pernah sholat hanya dua rakaat, terus diingatkan sama sahabat, terus itu jadi sunnah caranya ngelola nopo caranya ngelola lupa. Begitu seterusnya. Nabi ngendikan الأجر بقدر التعب secara makna seperti itu. Tapi Nabi sendiri tawaf itu naik naik unta. Sehingga sekarang ada orang naik skuter, naik kursi roda, itu dikiaskan karena Nabi dulu pernah berkendara. Coba kalau Nabi tidak pernah berkendara, wong sing lumpuh gak iso tawaf, wong sing sakit gak bisa tawaf karena gak ada riwayat Nabi pakai kendaraan. Tapi barokahnya Nabi pakai kendaraan, semua referensi itu gampang. Meskipun Nabi sendiri pas itu masih sehat, sangat sehat. Tapi biar jadi sunnah, kalau seperti itu tidak apa. Karena tadi Nabi itu yang penting بعثت معلما, saya diutus sebagai pengajar. Kadang Nabi melakukan sesuatu itu tidak ideal. Tapi tidak ideal yang akhirnya malah lebih ideal ketimbang ideal kita. Karena apa? Nilainya taklim, mengajar, mengajarkan. Itu masyhur itu dalam ilmu usul fikih. Jadi yang dilakukan Nabi jais biasa-biasa saja atau boleh itu statusnya bagi Nabi adalah fardu ain karena لوجوب التعليم, karena menjadi kewajiban mengajar. Masyhur itu jadi dalam usul fikih itu karena Nabi berkeharusan menjelaskan. Sehingga kamu jangan tanya apakah yang dilakukan Nabi itu mesti kelas paling utama. Jawabannya iya. Misalnya gini, Nabi itu sangat mencintai qiyamul lail, sangat-sangat mencintai qiyamul lail. Tapi Nabi hari keempat itu sudah gak mau ikut sholat di masjid. Terus ada riwayat kubu sebelah bilang Nabi baru sholat dua rakaat terus enggak. Ada yang bilang delapan, macam-macam. Nah, yang jelas orang sepakat riwayat itu hari keempat Nabi sudah gak sholat di masjid. Dan itu bagus bagi Nabi, meskipun bagi kita agak bagus. Kenapa? Andai kan Nabi sholat qiyamul lail selalu di masjid dan selalu 20 rakaat atau selalu 8 rakaat, pasti orang ngira itu fardu ain bahwa qiyamul Ramadan harus apa? Di masjid dan harus 20 rakaat atau 8. Tapi Nabi dari awal sholat itu tidak konsisten. Kadang dua rakaat, kadang empat rakaat, kadang enam rakaat, kadang sembilan rakaat langsung tanpa salam. Full langsung salam. Kadang dua salam, kadang sembilan rakaat. Full langsung salam. Akhirnya apa? Imam Syafi'i berkesimpulan yang namanya tasyahud awal itu sunat. Kamu sekarang sholat duhur, keyakinan kamu tasyahud awal sunat gak menurut madhab Syafi'i? Sunat, kan? Karena Nabi pernah sholat malam 9 rakaat langsung tanpa tahiyat, salam satu. Nah, karena Nabi tidak konsisten juga beberapa kali meninggalkan itu, umatnya tahu kalau terawih itu sunnah. Sehingga bakul mie ya tetap adol mie, yang satpam tetap jaga. Dan orang tidak akan mencibir itu karena memang ada yang pulang terawih, ada yang enggak, dan itu kebanyakan. Yo barokah Nabi tadi. Loh, saya betul, saya itu tidak sombong. Saya itu punya pondok, punya santri banyak. Sampai sekarang saya kadang ya tidak terawih, ya ora delik, biasa. Supaya orang tahu kalau itu memang nggak wajib. Tapi berhubung saya wis nama wis kadung apik ngono iku ya ora dadi jatuhku, aman. Tapi sebenarnya hatiku yo nangis, kangen kula mbek Pangeran. Lho, Nabi sangat kangen mbek Pangeran, tapi kalau melakukan ibadah secara terbuka semua pasti dikira itu wajib dan itu memberatkan umatnya. Nah, kowe ora usah ngono, kowe ora usah terus niru Nabi, kadang-kadang ora terawih niru Nabi. Ah, kowe bolak-balik wong ora ngarah, anut kowe ora ngarah. Mulane terawih wae, nek kowe bareng terawih wae. Kok GR apa ana sing nyoroti perilakumu ora ngarah, ora ngarah. Makanya kenangannya Sayyidah Aisyah itu, kenangannya beliau itu wa in sama siapa teks hadisnya ini ada di Sahih Muslim, wa in kana Rasulullah la yada'ul amal wa wa yuhibbuhu makhafata ayyufrada alaihim. Sungguh Rasulullah itu sangat mencintai amal, tapi beliau terpaksa meninggal. Jadi Nabi itu sangat merindukan amal, tapi terpaksa beliau meninggalkannya, takut itu dianggap wajib. Misalnya Nabi siwakan. Kebayang nggak kalau kamu bangun tidur nemu ibu bupati? Nggak kebayang, nemuin presiden apalagi nggak kebayang. Lalu kamu bangun tidur langsung sholat, wudhu terus sholat tanpa siwakan, kebayang nggak kan? Nggak kebayang. Jika kata Nabi, umpama saya itu tidak memikirkan umat saya, sikatan itu tak wajibkan setiap orang mau sholat. Wong kita mau ketemu presiden, menteri saja, bangun tidur mesti sikatan dulu baru ketemu. Masa ketemu Allah tidak sikatan? Artinya Nabi itu nggak kebayang, nggak pakai siwak itu nggak kebayang, karena mau sowan Pangeran. Padahal lisannya Nabi sudah toyib, sudah wangi. Tapi Nabi terpaksa kadang-kadang meninggalkan siwakan itu karena takut nanti dikira wajib. Kayak apa, nah? Hanya Nabi pas siwakan ya baik karena menunjukkan itu sunnah, pas tidak juga baik karena ini menjadi pelajaran kalau itu tidak wajib. Lah, nek kowe pas ra siwakan mergo dablek ngono lho. Mulane kuwi ojo kan kayak jajal ya, kangkang sing biasa rokokan, rokokan bar iku ana komat langsung salat tas siwakan. Sing biasa ngaji sore lho, ora usah contoh ado-ado. Gak kelakuanem lho. Iku perkara niru Nabi ta perkara rasa-rasane? Ayo jawab. Jadi Nabi itu beda. Perilaku apa saja itu jadi teladan, akhirnya jadi referensi. Begitu juga Nabi yang mensunatkan sunat safar, sunat kudum. Tapi Nabi beberapa kali ada sholat. Ada sahabat yang selalu sholat safar. Kalau pergi sholat, kalau datang sholat. Sampai Nabi ya disalahno. Agama ora ngono iku, Cung. Aja nemen-nemen. Wala yusyadza hadza dina ahadun illa ghalabu. Sing tenanan nyekeli agama, iku kok mesti kalah. Nak kalah terus bosen. Utawa tukang nyalahno wong liya. Coba kamu kalau nggak pernah tahajud, roh wong turu terus mbok arani Zaid turu, Ruhin turu. Jajal kita tahajud 2 minggu, oh kebo turu turu. Lah, tahajud 2 minggu wae ngebok-ngebokno wong kan gitu. Mulane solehmu bahaya. Mulane aku seneng soleh pas-pasan ini seneng. Sekali over sithik mesti cangkemmu elek. Aku sih yakin loh. Wis rai-rai ini ketara, aku apal. Eh, jajal kowe ya sing ngaji aku kon tahajud seminggu wae. Roh wong turu. Ngorok pisan. Oh, ning donya pisan turu turu kebo. Padahal lagi rong kayak apa kalau kita tahajud setahun? Mulane orang ngekeki rezeki kita tahajud wis diangen-angen iku kira-kira, oh bahaya cah iki nak tahajud. Tapi aku tetep sunat tahajud, tapi kelakuannya belum dijogo, maksudnya ya tahajud tanpa ngritik orang. Nak kowe kuat ngono ya monggo. Tapi nek kira-kira cangkem elek satu urip ngene-ngene wis. Ibadah pas-pasan. Wong nganggo model hadis Arabi, "Ya Rasulullah, betul sholat itu hanya lima kali sehari ya? Enggak ada yang lain yang wajib?" Enggak. Demi Allah, saya tidak akan menambahi dan tidak akan mengurangi. Pas. Wis wae makom kula wis wong desa niku mawon. Daripada nambahi tapi akhirnya kecang. Ya, nak sampean apa ibadah sak ndure kula nggih monggo. Itu lebih baik. Wis ra alim ra ibadah terus kabeh opo? Nah, kula kan ketambal ngalim. Kurang ibadah menang alim. Dan aku ya kurang ibadah menang apa? Menang kasus. Tapi Rasulullah itu tersiksa yang jelas. Beliau itu kalau nggak ibadah tersiksa. Tapi terpaksa meninggalkan ibadah yang dicintai karena takut dianggap wajib. Kayak apa Rasul? Makanya kenangannya Sayyidah Aisyah, sungguh Rasulullah sangat mencintai sebuah amal, tapi terpaksa meninggalkan karena takut dikira wajib. Nah, itu yang akhirnya dipakai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau tahu kalau Nabi hari keempat kelima sudah nggak lagi terawih di masjid. Tapi Umar tetap terawih sampai akhir Ramadan. Karena tahu Nabi meninggalkan itu hanya untuk menjaga konstitusi supaya agak dikira wajib, tapi tetap berstatus sunnah. Ora kok terus Nabi ra traweh, aku yo melok ora traweh, kesuwen anut Nabi. Usul fikih berarti goblok, yakin. Paham? Logika usul fikih ra ngono. Nabi harus meninggalkan itu supaya agak dikira wajib, tapi umat ora usah, tetep nglakoni sunat. Wong pendak Ramadan kok ora gelem. Tapi ora usah ngritik sing ora nglakoni, piye-piye sun. Dadi sing bakul bakso ya keben, sing satpam keben, ibadah ora traweh tok. Golek rezeki ya ibadah. Nyenengno bos ora dipecat ya ibadah. Wedi bojo isa-isa ya kekalahan, iku ora ibadah iku. Iku ora ibadah dul apa? Kekalahan dan kenaifan dan kenistaan apa? Kenistaan. Ora usah diterusno dan sebagainya dan sebagainya. Ya, sing jelas mbah-mbahmu itu steril karena tadi yang ada kafirnya dihilangkan sebelum Nabi Nuh. Setelah Nabi Nuh, semua orang yang di kapal itu iman. Maka orang sekarang itu diistilahkan Allah dalam surat Isra apa? Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Kita ini turunan orang yang pernah diangkut di perahunya Nabi Nuh. Makanya di sini Imam Suyuti dawuh apa? Fannasu kulluhum min naslihi alaihis salam. Semua manusia sekarang pasti jalurnya lewat Nabi Nuh. Mulane yo keren, mbahmu yo Nabi Nuh. Ya, paham ya? Masih akhirnya lewat Karmin, Karlan, tapi engko ya dok Nabi Nuh. Wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin. Salamun utawi keselamatan iku ala nuhin ing atase Nabi Nuh. Salam minna saking ingsun. Ingsun Allah maksudnya teng mriki, ala nuhin fil alamin ing dalam saalam kabeh. Inna sak temene kita najzi kadzalika mungkon-mungkono kabeh kama jazaina. Kaya oleh males ingsun ing kabeh, najzi males ingsun al muhsinin ing sing nglakoni apik kabeh. Inna sak temene Nabi Nuh min ibadina saking setengah saking kawula kita al mukminina kang mukmin kabeh. Summa aghraqna mongko nenggelamno ingsun al akhirin ing kelompok sing liya. Maknane kelompok sing liya kuffar qaumi, tegese kaum kafire Nabi Nuh. Jadi walhasil Nabi Nuh itu mbah-mbah kita. Mergo kita setelah Nabi Nuh itu orang sebelum itu mati semua, diighraq, ditenggelam kan, terus yang hidup tinggal orang 80, yang orang 80 ini semuanya mukmin. Maka orang sekarang semuanya turunan orang nopo? Mukmin, orang mukmin yang era itu. Kemudian setelah itu mungkin ada yang kafir-kafir lagi. Tapi tetap saja indukan mbah kita itu mukmin. Keren toh? Terus wa inna min syi'ati.